Senar ampreh ruwet, ae jen mumet ta ngrasakne. Entuk iwak wader sitoke ruwet, entuk iwak wader sitoke ruwet. Mumet ini. Kowe iki ngopo to jane gini? Kok malah ngesok-ngesok kayak babi ngepet nih. Ya kowe iki enggak ngerti tak aku ki ngopo. Lah ngopo? Ayo enggak, pantes enggak. Maksudnya ayo enggak pantas enggak piye to iki? Lambiku ki anyar lho, mbok ya dipuji lho sing peka. Perasaan ngono, aku ki ayu. Bajumu ki saiki pantes. Enggak kayak biasane, saiki ayu. Iya ya Nik, kowe ayu Nik. Ayu. Alah. Iya kan aku wis ngomong kowe ayu to Nik. Tapi kan apa dadak tak warai to ngomong koyo ngono kuwi. Iya, ayu Nik, kelambimu apik, iki lho delokno apik kelambimu. Ya tapi dadak diwarai ngomong koyo ngono kuwi. Kowe kan asline enggak pernah ngomong. Iya, saiki ngomong lho. Tapi kan dadak diwarai to. Iya Nik, wes jan ayu saiki. Iya ayu ki kelambimu apik, kelambimu apik. Mas. Delok jelilatmu. Gak. Alah. Delok jelilate. Lah, kenapa? Ya wis jililate. Nah, Ngapa? yo nyo, iki kowe kabeh iki. Kowe ayu bener ayu Nik, kelambimu apik. Mong sendalmu jepit. Wis kono tuku sendal. Terus sendal? Heeh. Oke. Enggak mau peluk sih. Soalnya